Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru lan karyawan ingkang kinurmatan, lan konco-konco ingkang kula tresnani. Monggo kita ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan saha kasarasan dumateng kita sedaya saengga saged kempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, pengetan dinten Kartini wigatos saged tumrap kula saha panjenengan sedaya. R.A. Kartini ibaratipun kados dene sekar ingkang tansah ambabar gonta arum ing bangsa Indonesia. Labah-labetipun R.A. Kartini saestu luhur saged tumrap kaum wanita. Langkung-langkung ing wekdal menika upaya ingkang dipun tindakaken R.A. Kartini saged ndadosaken kangge manjenengipun bangsa Indonesia ingkang kita tresnani menika. Para rawuh ingkang suka ing basuki, pancen sampun dados kodratipun wanita limrah nggadahi raos ingkang kalangkung alus. Senadyan mekaten, gregeg ing manah tansah makantar pindha waja ngudi kautaman. Sadaya punika inggih awet saking pangribawa lelabetipun Ibu Kartini ingkang sampun tumanjep saha ngrembaka ing manahipun wanita Indonesia. Kanthi mekaten menika, sumangga para kadang putri sami saged nglanjengaken gegayuhan tuwin lelabetipun Ibu Kartini ingkang luhur punika. Ingkang boten kenging dipun lirwakaken inggih punika ingkang tansah ngudi jati dirinipun Putri Indonesia. Putri Indonesia ingkang prasaja merantasi sadengan karya. Mugi-mugi wanita Indonesia saged gesang rukun, mat sinamat, sih sinisihan, lan sami asah asih saha asuh. Cekap semanten atur kula, bilih kathah kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.